juga. Teras Malioboro. Selamat pagi, imboke. Masak nih anake lanang sing paling gandeng dewe. Dek engke arep masak opo iki? Cuma tak ubrai ngene lho. Tahu tahu. Dibale enak mangan terang. Nek iki lagu sahur jam 1. Mbok mangan kae Pak anu ni. Kasih mau. Gak mbanu. Apa? Mbok mangan. Bodok. Kita nanti sore kan. Njentu. Nah, ayo bilang njentu uduk kan. Iku sak kene kita wong sak mundan. Nunggu tahu kemudian. Entar. Ngono sapa iki? Asin. Tahu nih apin nih? Eh? Tahu nih apin? Gue nih, kalau nyukur entah gelas gulung ya. Ini masa gulung tak menutup arpi. Janji ku bloke kuwi dijuling toko majo kae jenenge. Yo ya liwate ndi iki jenenge ngepeh. Ketane ngepeh Pondok Mansari iki terus ngidul. Ngono ning tengah-tengah e kono daerah ndi jenenge. Jadi nek mesin ini parut nggih mesin mbok. Kak mbok. Mbak apa? Mbak kangen mire. Tahu nih mbok goreng. Ya tahu tempe itu goreng. Kalau saya menganjuk ngurusi rumah ini. Coba? Kalau bisa ngurusin saksi. Istilah pekerjaan. Tak kerja yang gurih kalau berarti? Hai. Orang sih yang tak kerja tadi. Kok mulai rene ne. Apa? Apine. Apine. Iki bakan pitik ini. Nasi tari mangane angel selane Pak. Menangan sih. Ular. Ya lomba apa-apa sing gedhi nembok. Damu niki. Ora sak mulane iki senengane kota. Yang iki mulai sak menit. Ya lah pasak. Ya ya pelak. Ini
jam ini tinggal bu apa ini asli ni. Rasa tikon aku rasa tikon TV apa yuk kah? Iku yakin nak karaoke pani coran ini gak akrab. Ya Allah nak imarnu apa yuk kue? Kau di nak sore yang isi penyu. Cuma temboy. Tahu goreng sing asin iki lembek piye iki. Kayu ya. Sampai jinggo. Suro tanggalan pas minggu juga. Ya kapan? Minggu arep. Minggu tanggal 1. Hmm. Iki poso. Posone tanggal? Pembuatan terancam. Mobil saya kan satu jenis. Ini terancam apa orang? Ya, tak tahu kalau buat kena. Ini punya enak. Ya, enak yang senang. Senang. Lho, jare goleki napa yen golek. Iso iki sandiku kok yo. Kita ni jalan anyar karo nang alas kana. Coba wae mung. Sing anu alas galang kene. Galang. Aku ngejak yure ra tak ajak kana wedi nek kok sambare nek ketut-ketut apa. Wis kena anu sapa ke jenenge. Dalane carane wis sing pas di jalan motor ni wis halus. Wis kene. Iku arek etan jembatan karo kulon jembatan sate wis tak urung iki. Ya tinggi uang nek sebentar yang dine ra tinggi rumah. Ini semila bareng lah ra gerakan kabeh. Heeh. Nah, iki maksudnya kan cara perapatan iki ditutup enak dalane tau mobil enak biyen kan wis ka perapatan biyen enak acarane kali tunggak wis mati. Ya ta. Iso. Saya juga. Tapi putere wangel ke sing kok kolor ke kalau puter marang itu lho. Haluane wah.
Gak goreng tahu ya, goreng tahu. Ini piye mon? Ayo. Di tahu lah. Macam. Beda sini lo. Iya iya, kita juga. Kalau ini lagi tetap bis mateng masih dijai. Untuk dengan lu kayak kui. Nenek aku yang pasti. Ini. Kami cakap lagi. Yes, hello, hello. Cukup. Hari ini lagi senang. Ini lagi senang. Tutu ni lah. Kalau masalah itu, kalau pakmu ditinggal ke lo, tinggal pakmu ke lo, mbok e masak sik. Tek kalau no masak apa mbok no? Tek kok. Masak apa? Ini mau ditinggal. Belum tahu lo. Belum tahu. Lanjut bila lanjut bila. Pangan enak wi pangan. Oh lah. Ben masak sih. Apa? Apa? Oh no, mbok ben masak sih. Melo bumu. Melo bumu. Melo bumu. Mbok ben masak. Sekilo dulu ning ngono kene. Nih. Kene banget iki lo tanganmu lo. Wih. Nek pangot iki landep loro. Darono sik. Darono. Ata. Ya yo masak mbok e, Ndang. Ndang ale sik. Ndang. Ya ning kene. Watuk wingko mangan wi. Woi nganu mbuh adah mbuh. Engko dileh ngene lho. Masak lho iso ora? Panas wi panas kompor. Masaklah iki cah iki.
celek nih.